Ngono terus piye? Data-datane iku lho. Sementara kuwi utang duit ning bank kuwi nganggo alamat majikan. Dek ndek kuwi ora ngerti apa-apa karena orang anu ya saking lugunya ya. Baru datang dari Indonesia gak mudeng apa-apa ya. Kuwi entuk surat saka bank kuwi ditujukan ke alamat majikan. Lah sing mbake kuwi ora mudeng apa-apa. Lah ujug-ujug sesuk ngono wis di majikane ngomong kon angkat kaki saka ngomahe ngono terus piye? Ditakoni kowe ndek utang bank ngene. Lah dhek lagi sadar ternyata kuwi data-datane kuwi sing nyileh dhuwit kuwi koncone kuwi. Piye ngono kuwi bolo? Mula hati-hati ya kanca ya. Mula hati-hati ya. Kalian ya tak dudoi kalian ya. Yang masih non ya, yang masih lugu itu loh, tak dudoi. Aja sembarangan nyilehno datamu, nyilehno paspormu ning kancamu, mbok dulurmu sekalipun aja mbok silihi. Iki adalah nyawamu, bolo. Iki saking golek dhuwit iki. Ini nek misal awakmu ya dikeluarke saka majikanmu iso golek kerjaan meneh. Lah nek kowe ora ndiki terus piye? Kowe apa arep lunasi bank ngono. Duwike padahal kuwi jumlahnya okeh, ora sithik lho. Kerjamu sebulan wis kurang. Berbulan-bulan malahan ya. Ati